Tuku sego jagung ning pasar Pasekan Boyolali lur. Dadi critane iki aku iki karo bojoku esuk-esuk mlaku-mlaku karo golek sarapan. Lah aku ki karo bojoku ki kepengin mangan sego jagung pasar Pasekan Boyolali. Soale iki ning daerah Sukarjo nguter ki sak ngertiku aku urung pernah nemoni enek wong bakul sego jagung lur. Dadi iki kebetulan aku dolan ning Boyolali enek ajaran jagung. Lah terus iki isuke aku ki kepengin sarapan sego jagung. Lah iki ki aku lewat sawah Delingo lur. Dadi Delingo iki terkenal dengan suasana pedesaan sing asri banget lur. Sawah yo ombo, tur pemandangan sawah sing apik. Biasane angger sore kene iki dinggo nongkrong cah nom-nom. Mergone yo pemandangane apik, tur background iki enek Gunung Merapi karo Merbabu. Dadi perpaduan antara sawah sing asri karo Gunung Merapi Merbabu kuwi jojis tenan lur. Lah daerah kene iki wit-wit kampil kene iki ojo akeh lur. Beda karo daerahku Sukoharjo. Daerah Sukoharjo ki ora enek wit kampil iki sarang banget. Lah iki aku ki wis meh tekan pasar Pasekan. Lah sing arah rono ki arah pasar Pasekan, lah sing arah ngalor kuwi arah Semarang. Dadi kene iki wis meh perbatasan ning Semarang. Lah iki ki nek lurus kono ki arah Mojosongo utawa Jalan Solo Mojosongo Boyolali. Lah saka Delingo ning pasar Pasekan ki mau kurang luwih perjalanane setengah jam lur. Sing omahmu Boyolali njajal komeno desamu ngendi? Lah iki ki aku wis tekan pasar Pasekan Boyolali. Lah iki karo anakku yo melu pengen tumbas jajan. Terus iki goleki bakul sego jagung lur. Lah ndelala iki tekan kene wis antrine lumayan oke. Lah sego jagung iki ki merupakan makanan tradisional Indonesia sing bahane terbuat dari jagung. Lah zaman dhisik ki sego jagung iki sangat populer banget bolo dadi makanan pokok. Soale zaman dhisik ki beras ki larang banget. Dadi ki cara nek wong desa dhisik ki mangane yo nek ra sego jagung yo sego tiwul. Lah saiki ki dengan berkembangnya zaman sego jagung kuwi mau dadi kuliner tradisional di Indonesia. Lah sego jagung ini ki lawe nganggo kulupan, terus gereh, terus sambel terasi bolo. Nek ora sambele sambel bawang. Dadi yo jan esuk-esuk ono ki nek sarapan sego jagung lawe sambel gereh ngene jan seger tenan bolo. Iki kondisine yo pasare rame tenan bolo. Soale ngepasi iki masa liburan sekolah, ter iki yo dina Minggu. Dadi yo pasare rame banget. Oke, singkat cerita iki aku mau wis tuku sego jagunge, terus iki aku karo bojoku OTW mulih bolo. Lah iki mau wis awan banget jam sekitar jam 8. Lah iki aku baline lewat dalan sing mau. Nah iki wetengan kene iki usume lagi arep panen jagung bolo. Nek daerah nggonamu iki lagi musim apa bolo? Lah iki perjalanan mulih karo ndelok pemandangan sing sahdu banget bolo. Lho, kahanane delok dhewe. Iki ndelok kali yo apik.